Oh iya le, hati-hati. Nggih. Rasa kesusu lek budal sekolah. Nggih, Pak. Nyapa to lek ora ada budal-budal sekolah iki? Selawan lho iki. Ndak ngurup, Pak. Iki sudah ngurup iki. Rusak iki. Duwe motor apik-apik ngene ayo ora mbok openi to lele. Wis mending-mending ngene ora diopeni ngono iki arep budal sekolah ya dicek dhisik montore. Kena apa ora? Nggih. Ikut malih to, Pak. Punten lho. Ayo, ngene iki piye terus? Ya kono numpak sepeda kono piye selawan ngene iki. Numpak sepeda ontel ora lho. Numpak sepeda iki tebih, Pak. Wis ora apa-apa pisan-pisan ae montore ora kena piye lek budal sekolah. Mosok arep ra mlebu. Anu wae. Jajal tak jadi bagus mau niku pripun, Pak? Ya wis sembarang kono. Le, asline ndi lho? Jane bagus, Pak. Bagas wis budal ket wawok. Loh, mosok. Nggih. Lha kula niki pripun nek sekolah? Lah awakmu ora mlebu. Jawi kula niku niki anu lho, Pak. Bareng gagas motor. Bagas wis budal ket wau to, Le. Duh, Oh, alah tak kira lah arep titip surat. mboten, Pak. Tadi budal bareng. Lah apa motormu nyapa to, Le, kok ora budal? Anu niku wawi. Tak urupne kok mboten kengi ngoten lho, Pak. Oh, alah. Ki yen dandakne kono, bagas wis budal ket mau. Loh, bidal kali sinten, Pak? Budal dhewean kono mau kok esuk. Ya enggak. Nggih. Terus apa jenenge? Tak terne apa piye? Loh, mboten usah repot-repot, Pak. Tenanan. Nggih, mboten usah. Lah terus apa arep ra mlebu sekolah? Nggih, Pak, enggak mlebet, Pak. Lah, Tapi terus niki sik kula cobi golek barengan lintune mawon, Pak. Pelak ngoten. Oh, hati. Nggih. Piye yo iki? Bagus Pak wis budal. Bareng sapa meneh iki? Oh, ya. Piye le, bagas enak ora iki mang? Tibake bagas kok pun bidal lho, Pak. Ayo. Piye terus anakmu budal iku? Wis nggo sepeda ora apa-apa. Pisan-pisan ae kok. Saestu lho, Pak. Tebih lho, Pak, sekolahane, Pak. Ayo, piye golek barengan sapa neh iki engko? Cobi kula telepon anu, sinten niku Tejo, Pak. Cobi kula Ya wis, heeh, Cobi, telepon. cobi. Aja suwi-suwi yo, engko Nggih, selak nggih. kawanen iki engko. Nggih. Cobi. Halo. Assalamualaikum. Tejo. Halo, waalaikumsalam. Aku bareng awakmu iki. Ora apa ora iki? Enak apa, Bud? Ya iki. Soale iki aku jeluk barengan awakmu, soale iki motorku rusak lho iki. Sepurane aku ora iso mlebu sekolah. Loh, awakmu ora mlebu. Ini apa? Aku lara untu iki ora iso mlebu sekolah. Jajal golek barengan bocah sing urung budal. Wah, orang tuh gak awakmu. Oh wis, ora apa-apa wis. Jajal aku tak takok bocah-bocah sing urung budal jare. Tejo nggih mboten mlebet sekolah iki, Pak. Piye terusan iki? Iki wis gek selawan iki piye terusan gek? Piye terusan mangkat engko? Tejo ora mlebu nyapa? Anu, Pak. Cirose niku gerak bojo. Wah, gue sama ombak peda yo ora gelem wis ora. Awan. Tebih lho, Pak. Ayo. Jajal kula cobi lampah ngetang. Oh, ya jalo aja suwi-suwi lho. Wis mepet iki jame mergane. Nggih. Lek penggah mau kamu mlaku
ngetan iki kok rada budal nyapa kowe? Niki lho, Pak. Kula golek barengan kok. Dereng asal barengan ngoten lho. Iya, men tak terne yo ora gelem lho. Teh ngrepotin jenengan, Pak. Kula Lah suwun, Pak. apa timbang ngene iki telat. Piye kowe? Mboten usah ya, Pak. Lah golek mai sapa arep golek permen sapa kowe? Di duka ngetan mriku saka enten sing dereng bidal ngoten lho. Iya wis nang ngono, lak telat iki jam 7 kurang ditingkat mlebu. Lah nggih, pun nggih, Pak. Yo wis hati-hati Jal, cepet. Swatset. Wis golek paran ngetan kagak ora mau barengan. Piye yo Pak bolos ya. Tapi kok masakne bapakku. Gak kerja kaya orang di aku sekolah kok. Jadi karo Pak. Mandek kok, mandek. Stop. Mandek kok. Karena aku bareng awakmu ngono piye? Apa bedamu? Motor rusak. Usah apane? Ya Jal, anu dicek-cek cekan. Yes. Jajal iki, cekeni opo iki? Apane? Yo, iki lho, jajal. Jajal. Jajal yo. Apane? Apane? Oh, iki. Jajal. Ngono Jack, aku ora ngerti masalah motor iki. Ngerti aku. Paling iki anu nek busine lah. Busine gitu ya. Busine? Kosong oh. Jaluk ganti ngono. Heeh. Wah. Wis bareng aku piye? Yo ora apa-apa. Yo Wis. Sik tak pamitan karo bapakku. Oh, heeh. Apa? Pak, menang asal barengan, Pak. Oh, ya wes, ndang budal kono. Ya, ndang hati-hati ning dalan. Oh. Oke, makan. Yo, Mangkat. Salah awan. Oh, salah rasa kan bos. Jam piro? Masya Allah, kalau gua mau kasih. Bisa ya? Gak ada beli. Atur semua lho ya, aku mau pergi. Oh, santai. Engko omongono. Ujin kon mampir kok tak traktir. Oh, nanti ngono. Yo.